Iya iya podo-podo ngaji tenanan tapi. Iya, Pak. Aja dadi kaya pae iki. Iya. Alhamdulillah. Dan akhir Ramadan ini kita dapat banyak berkah, di antaranya adalah mengenang waktu kerja sadar dan mengikhlaskan dunia untuk mengaji bersama dan alhamdulillahirabbil alamin. Loh, dari mantul lah bedel endi? Mau tak parani wonge. Lah jare alasane piye? Alasane wite modar. Astagfirullah, modal melu ngaji. Lah beni. Jare mudik. Mosok. Apa tenan? Yoi. Dari sapa we? Lah aku ndek telepon to, ben nang ndi ngono to, ayo ngaji ngono. Apa jek mudik mbahku jare. Oh, alah lah. Baline kapan? Sembo ora ngerti kok. Yo ngene iki serah masuk aja gur cah telu iki gawe mblah. Oh, iki bedel barangnya dadak pitik mati ora mangkat lho. Yo, ano? Bisa enak yo. Lak keri malah. Oh, bisa keri man yo. Jar ngaji yo adoh apa? Ora nek gajarane ra. Oh, ngono ya. Iya to, Cek. Iya to, Cek. Jenenge wae. Ijak-ijak. Kok susu meneh apa lho? Nih, cara ke lho, kan mumpung cedak Roma iki. Oh. Ngapain sih sampe? Oh iya, dek kan mulai ngaji yo. Oh, kayak wis etok oleh ridone karo pae. Walah. Wis yo nang damir yo. Ya saya ora. Ya, ora. Di kacaku iki. Biasane ya mene wis njaluk aku. Ya wis mangkat urung ya iki. Aku keri engko. Sik lah tunggune sik mbukan. Dilihat teko. Paling ya dilihat teko iki paling. Duh. Wah, pakku yo ning mburi ke ngopo? Jelar mangkat ngaret yo ndang mangkat iki. Jelar ngaret ngungkal golok iki. Oh alah lah kae to. Sik aja kok. Pak, akar mangkat. Bahan aku nyeluki mau. Oh alah, arep mangkat ngaji ya. Ngapa le? Arep mangkat ngaji? Oh, ya. Lah arep mangkat ngaji apa kayaknya Mas teko? Lah kae Pak wis teko kae. Oh alah. Ya wis nek arep ngaji wis tenanan ngaji. Iya Pak. Lah iki kancamu. Oh, Pak, apa iki Pak kancaku? Iki to. Gitu. Waduh, ngono kuwi ngaji bener kok. Yang bener mlakune barang. Iya Pak. Iki kancamu iki? Oh Pak. Oh alah ya wis nek ndak mangkat wis mangkat. Iya Pak. Tapi bajuku elek dhewe lho Pak. Kontene apik-apik. Alah ya ora apa-apa, mangkat ngaji dhisik. Alah wis ra apa-apa, wis nggo dhisik yo ora apa-apa. Penting pambenan. Lah aku lho kaos iki. Oh iki ngono. Iki kok kumpul Main-main. kurang ya. Oh ora apa-apa. Ya kae lho delon kae, kancamu ora apa-apa to. Wis nggo kuwi dhisik ora apa-apa. Wis suatu saat pae tak berjuang. Wis nggo golekne klambi orang ini bentuk apa anane syukuri wae diterima-terimane. Iya Pak. Dewe duwene guru iki kok. Ya? Nggih. Ya wis. Ya mangkat. Pamit Pak. Ya. Makasih Pak. Ya wis ya. Tapi golek bajune aja nyolong lho Pak. Ya ora paes to hidayah ndek iki kok. Oh ya nyolong terus. Nyolong neh engko. Ora, wis makan makan. Nggih. Ya wis rek, ayo budal. Ya entar anak budal entar Iya, hati-hati. Pak. Makan, Pak. Mari makan. Nih. Ya siap. Enggak. Ngomong. Hati-hati le. Nggih. Ora bapakmu ben ora wis ngono. Ya alhamdulillah wis ora diamuk-amuk neh. Makan ngaret neh kowe. Action. Weh. Anakku mau njaluk klambi. Piye carane golekne ya? Masa aku arep
maling meneh. Ora lah, gak ora. Aja maling. Weh. Kok leles wae ya? Wis tak leles wae lah sesuk lah. Nggo anakku kok apa wis tak lakoni wis ora apa-apa. Nah lah mikir ini terus randana bertindak malahan amoh ini randana mangkat. Semangat ya. Semangat leles wae. Mangkat lah. Bendi to iki ora enek wong jabut belas sih. Aduh nang nganti enek lelesan tenan ini iki. Ora iso nukokne klambi anakku tenan iki. Ya wis lah. Tak lanjut golek mbak ning kono-kono enek. Apa iki maksudnya? Turun. Apa maksudnya? Woi, piye to masalah? Jan. Masalah aku ki mau ceritanya dibegal to. Weh. Aduh ya Allah. Piye nasibe anakku kuwi engko? Burung entuk duit malah kebegalan sisan montore. Aduh, ya ora apa-apa lah tak nyepeda wae lah tak balik. Nggo beda. Awas kayak gua ketemu Bang. Ma'arobi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana Rabbi bil Mustafa balil maqasid. Iki mau jali nang ndi? Ora ketok jali, Jal. Ayo bareng dhewe yo. Nganu aku moro jali dijak Pak Guru nanti yo. Oh, sik. Ngerti ora? Walah kan kita kan katam to. Oh iya. Kita walah. Aja blonjo karo. Ya. Terus Jep, wong balik dhewe wani. Pantes kok enek sing kelo. Lah iya, wis ayo. Ora iso. Ya Rabbi bil Mustafa balik. Piye nek ngene iki? Jane saya kataman kitab malah kurang mangkat. Pitekku mati dadakan sih. Swidane takziah aku nang pitekku maneh-man ya Allah. Saya bedil sidane, gabut ora nek kanca nang omah alae. Lah ya wis lah. Golek-golek manuk sik wae lah, ketangi tok sikap mending. Mustafa balil maqasid. Iya. Lah kan, to. Oh iya, lah jare iki piteke mati. Iki piye to? Malah berdiri to. Teng. Dari kemana nanti? Dari ki. Oi. Ilo oi. Masya Allah. Masya. Kenapa malah turun nang kono?
Sandung kok. Ngopo nek ngono kuwi? Ora lho. Ajare pitikmu mati, ora aja mah bedil. Wis gabut nang omah kok. Cetane kan ngene to. Piye? Penek kanca aku. Pada gabut mending bedil ha to. Pitikmu sudah mati ora? Pak mati aku mau takziah kok. Walah, Sik jilep bedilmu. Rasa. Lah kaya padha nyendir kan. Balik iki. Balik kok. Balik. Barok ajine kok ya wae. Balik yo. Balik. Balik. Bedil sama loro ora itu. Nah, itu terus. Terus tak. Nah. Nasib. Nasib. Urung entuk singkong, urung entuk apa-apa malahan ilang bondone. Begal mah ora tenan ki mau. Motor gawe mek mung-munge ya dijaluk ngono, apa ya ora enek liyane to. Sing luwih apik ngono. Lah Pak, kok iki ngopo ceng selonjoran ceng? Ayo balik ke ngarep to. Harus jadi. Apa anu. Motor ora nek ceng. Hoi. Oh, ada motor kayak biaya gitu. Harapan lu bisa. Balik. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho wis balik kan. Pun Pak, pun. Wis kene lenggo kok kene aja ning ngarep ana. Ngono lho. Pun kesane mriki Apa, Pak. Pak? Ya aku sing jare reles wis balik, Pak. Wis balik iki, balik ning omah kok. Entuk duit, Pak, entuk baju, Pak. Tok duit apa? Motornya malah kebegal kayak mau. Astagfirullah. Lah tak kira lak ngaret. Kebegal. Lah kok kebegal ning ngono. Lah kok iso kebegal to, Pak? Piye nasib lele wis sing sabar ya. Pak jan duwe peda iso nggo peda genti. Sabar, Pak. Sabar. Wis nggo peda Sabar, tenan. Ceng, sabar. Apa gara-gara aku tuh, Pak? Pengen ngaji malah kebegal ada pendengar aku rasa ngaji ya. Lho ya aja, ya ngaji pangadi terus nih. Pak sesuk ora nggo motor ya nggo peda ya enek kok. Sing sabar lele ya. Sabar, no. Kok gara-gara aku Yo, ora kok. Tak Sabar Pak ya. sabar ya, Pak. Sabar Pak ya. aku rasa ngaji ya. Ya ora kok ora ngaji ngono kuwi lho. Ceng. Ya pangadi terus nih kanca-kancamu lho nyemangati kowe terus. Semangat kok. Payo golekne ora nggo motor nggo peda ya enek kok. Ya, sing sabar. Sing sabar kene donga ngono wae. Kowe sebagai santri iki mesti nganu, dongamu mandi. Makane dongakno akeh karo wong tuamu. Dungane Pak R rezekine ben lancar. Iso golekne kelambi awakmu ngono. Ya. Sabar. Wes to, senang. Wis cukup ya. Wis tetep ngaji ya. Wis mbok piye carane kok Pak tak golek. Ya nyepeda ya ora apa-apa. Ya. Iya, Pak. Wis rasa digelani motor elek ya ana. Nek rezeki tambahan kok golek. Ya. Ya wis. Ya wis salat dhisik ya, wis magrib ya. Yo. Salat ya.